Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan. Gusipun ingkang tansah setya tuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadonganipun. Mugi-mugi sedaya kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniahipun ndur lan batitipun lan mugi ingkang mirsani channel Solawe mang dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugi dipun angkat kamoten kamulyan derajat lan pangkatipun lan mugi dipun tambahi rejeki yang kathah limpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados para sedulur, dalu menika nyajiaken utawi nyuguhaken ya menika perkutut ingkang bertuah, perkutut ingkang keramat, ingkang magis, ingkang mistis, ingkang berkaturangan sakral. Ya menika perkutut buntel mayit. Nggih. Dados sedulur perkutut buntel mayit menika dalem angsale di dalu 1 Sura pas tanggal 1 Sura Kemis Legi. Nggih Rebo malam Kemis dalu kirang langkunge tengah latri sabadonipun giaran badone slametan dalem medal batah-batah kok mangertos perkutut tilem teng jambu teng ajengi daleme kawula. Dalem kawula cepeng perkutut menika berkaturangan buntel mayit. Nggih perkutute menika buntel mayit. Iki swiwine sele ngeten petake. Enten putih. Diwastan perkutut buntel mayit niki enten sele putih teng sayapipun. Putih. Satu helai. Sayapnya putih. Niki ketepaan napa niku? Ketepaan angsalipun malam 1 Sura. Perkutut menika kemudian 1 Sura menika perkutut ing keramat badhe kawula ramut. Enten petake niki. Badhe kawula suceni manunggalipun pusaka Om Yang Jimbe. Niki kalian pusaka Om Yang Jimbe. Iki pusaka menika nggih pusaka keramat. Om Yang Jimbe niki nggih pusaka keramat. Iki badhe dalem medharaken kesane nyawiji kalih perkutut berkaturangan buntel mayit. Iki pusaka Om Yang Jimbe Gusti. Iki katurangan buntel mayit. Iki ketepaan sasi Sura angsalipun tanggal 1 Sura badhe kawula jamas kesanipun manunggal kawula Gusti antarane sing ngramut kalian pusakanipun saha Gusti Kang Maha Kuwasa. Badhe kawula jamas sedulur. Assalamualaikum salam bismillah. Sih le seneng sanjroning ana batin kang jumeneng sanjroning ana bayu kang jumeneng sira perkutut katurangan buntel mayit badhe kawula jamas slamet ingkang jamas slamet dipun jamas slamet-slamet sang Gusti Allah. Aurane niki magis banget lho. Gondone kembang niki kembang telon. Kembang telon niku wonten mawar, kenanga, nggih, kenanga niki kalian gading. Diwastani
kembang telon telu-telune manunggal rasa sejatine sing ramut kalih sing dipun ramut. Diwastani kembang mawar niku mawarna-warna karepe tiyang gesang. Kembang nanga niku kena mrika kena mriki gadah tujuan apa kemawon. Kembang kanthil menika sagu mantil teng ngasane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Badhe kaweca Mas. Mergi perkutut menika perkutut keramat kedah sisuseni ingkang sak mestine sak keramat-keramatipun. Dados sedulur pabilih wonten ingkang gadhah perkutut ingkang bekaturanggan ingkang keramat yen sasi sura ngoten iki tepak kangge nyujani perkutut berkaturanggan. Amargi perkutut menika termasuk perkutut ingkang wonten yonine. Dadi pusaka gesang nggih perkutut menika. Di benda sing gesang niku nggih pusaka nggih perkutut menika. Nah, ini gantos pusaka miyang cindine badhe kaoja Mas. Assalamualaikum salam bismillah. Wesi kula sani musungging adiwerna ingkang nyeta semaneka warna sira badhe kawula jamas slamet ingkang jamas slamet jamas slamet Gusti Allah. Yang purba kang wasani bumi aku purba kang sejati. Terus dulur pusaka menika nggih namine benda mati tapi diwastani pati sakjroning urip. Diwastani pati niku amargi napa? Sejatine gesang urip, malah diwastani pati sakjroning urip. Diwastani pati sakjroning urip. Ketingale benda mati tapi asline gesang. Amargi napa mami agem ngeten niki nggih wonten wibawane, tambah keyakinan, tambah keberanian. Amargi diwastani pati sakjroning urip sejatine ya urip. Lah yen menika ingkang setunggal niki perkutut buntel mait menika diwastani urip sakjroning pati. Ngoten. Ketinggal urip tapi benda mati. Mergo napa mboten saged kangge wibawaan. Sagete kangge mudha rasa utawi mudha swara. Kangge rungon-rungon katuranggan, perkutut berkaturanggan. Termasuk perkutut ingkang istimewa. Niki wonten petake setunggal buntel mait. Nggih. Buntel mait. Dados padha perkutut menika perkutut tiban. Nggih, perkutut tiban niku pas siji sura ketepaan angsal dalem teng ngajeng griya teng Jambu.
niki tepaan wulan Sura kula suseni kalih manunggalipun pusaka Omyang Jimbi. Dados supados manunggal antarane pusaka kaliyan Perkutut Berkaturanggan. Terus Gusti sedulur anggene napa dalem medharaken Perkutut Berkaturanggan buntel mayit nggih. Namine buntel niku bungkus, mayit niku mayat. Yen boten ingkang ramut paling boten tiyang gadah sabanan nrimo ing pandum kathah tirakate dipangerteni kedah kathah Pak insyaallah Perkutut Berkaturanggan buntel mayit kan selamat rahayu jeng kalih sami kala mboten wonten alang setunggal punapa-punapa. Dados Perkutut menika kawula jamas kalian pusakanipun teng sasi Sura mugi-mugi sekumit sekedhik wonten manfaat wonten barokahipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.